sampean sing gawe kula terlope-lope. Ayo mama siapa? Mamanya Parel. Mamanya Parel. Mamai Parel. Mamai Parel. Akeh wong lanang rayu ning pulang ngomong
kasih sayang. Mbaknya siapa tadi? No? Nokrini Bapuk, Nokrini Bapuk, Nokrini Bapuk, Nokrini Bapuk. Akeh wong lanang sing luwih, cuma kakang sing terpilih. Karena langkah-langkah wong ning alam dunia sing kaya ayangi kita. Mama siapa? Mami Randy. Mami Randy. Akeh wong lanang sing tekan pada nawakaken cinta, tapi langkah-langkah wong ning alam dunia sing kaya ayangi kita. Ayang ambungkan sepisah. Mama Farel, wong garang pirang-pirang, sing ganteng ya orang kurang, tapi cuma sampeyan sing gawe kula telope-lope. Mung cuma ayang sing gawe kula kedana. Mung cuma ayang sun rasa disayang, sayang. Lagunya apa lagi?